Baik, terima kasih. Itu tadi penampilan dari kami Banteng Brotnya Trimanunggal yang sudah paripurno dari pandangan bersama. Dan sebelum dengan kebiar Reok Trimanunggal, di sini ada kreasi yaitu tari, sekar, jadilan atau goyang bergoyang. Oke. Suatu himbauan buat pada sinoman ya. Mohon di atas panggung dikirim aqua, oke. Ada GSS Audio. Ada Putri, oh ya ya. Ayo Aci Aci, ada Wira. Ayo Risa Risa. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu. Panggilan seekor prima ya. Segera masuk dalam batas. Sekali lagi prima melebu boleh. Ada Risa, Ovaldo. Ayo Karin, ayo Karin. Ada abang mama. Oke. Ya abang. Ada Ana. Ya.
Goyang yonder, bokong yonder, goyang yonder, bokong yonder, ae, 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 yo yo yo, ha yo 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 ha iya ha yo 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 ayo wira wira yo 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 mana le ayo wira wira ayo wira mana le yo atau asik
bisa masuk keluar dulu ya. Mari sekali gitu kan. Persiapan reok ya. Ayo deh, reoknya segera merapat ya. Baiklah pemirsa yang berbahagia, itulah tadi tari Sekar Jadilan yang sudah paripurno dari depan Anda bersama, dan acara berikutnya tari Gepiar Reok Tri Manunggal. Oke? Oke, lepono kabeh ya. Nek mlebu kabeh iku enak ya. Geseran ketaran, letter ule. Sing peta di siluru ya. Mantene dang ditumpakno numpak reok sing bagus rupane terima nunggal iku ya jenenge Bapak Sokit iku juragan tempe kidul iku panggonane. Ayo mama udah sampai ngudun ya. Yo wis teko kemantene dang ditumpakno numpak reok sing bagus rupane terima nunggal
iku yo jenenge Tepek itu iku panggonane Bapak Sokit iku juragane nggih dados nggih niki permintaan saking Sinoman nggih wong perapatan lagune Gulu Pedot nggih dilayani Kak Qadir ya. Pasir waktu kambang keli ono ring pinggir buru ketemu awak langsung naksir geli bekan koyok jangan pikir keluarga Bapak Sutiono jadi teman-teman saya sebaya betul. Aring-aring bakar gedhog campur sawi sampai kering uli isun kiri gedang sopo sajurung dipangan condon timbang burung angkor gulu isun pedot Godhong sawi tae urang kan lopo dijokoli kaya wong kang ngriko godhong raja sajara diberet nari dong sing boleh jaya beden jodoh iki artis syuting Dawat cukup dulu aja. Hey. Hey. Yo. Waktu hati arani pasir waktu kambang keli ono ring pinggir buru ketemu awak langsung naksir geli bekan koyo kelangan pikir duit kelompok arane geluku disikani diporokan di pintu GSS Audio sesarengan artis syuting Mas Eko Dawan Kulon. Areng-areng bakar gedhang campur sawi sampai kering uli isun kiri gedhang sopo sajurung dipangan condon timbang burung
burung ngambara gulu isun pedhot. Godhong sawi enake ora berlumut, ati iki kaya monggah kereta. Gedhar raja sadurung dipeneteli, dong sing percaya pedhan-pedhan iki. Timbang burung ngambara gulu isun pedhot. Dong sing percaya pedhan-pedhan iki. Timbang burung ngambara gulu isun pedhot. Dong sing percaya pedhan-pedhan iki. Nggih, niku saking urutan saking wong perempatan nggih. Lagu ingkang kalih nggih, iki penurutane saking Mas Ebit nggih. Lagune nggih, mohon dilayani Cak Fatur ya. Lagune umpama niki saking permintaan Mas Ebit nggih. Lagune umpama Cak Fatur nggih, mohon dilayani. Dados. Ayo Mas Ebit bisa naik ke atas panggung nggih.
matur nuwun Mas. Kari bos Malaysia durung metu. Alhamdulillah lumayan. Yang aku oleh duwe yang. Niku lagune sampun dilayani iki Mas Ebit ya. Ini rupane yo enak pisan iki Mas Ebit lagune ya. Berita panggilan untuk yang duwe gawe calone tanggal 8 April ya. Kula aturi munggah dateng pentas pagelaran Trimanunggal. Nggih, sing gadah calon tanggal 8 April nggih. Koyoke ning mburi kene iki ya. Terus monggo Bapak Sri Sutono nggih sesarengan Ibu Iksan nggih. Jenengan numpak reok pun Pak Bu nggih monggo. Ayo le Bapak Sri Sutono golek ono le ya. Monggo Bapak Sri Sutono sesarengan Ibu jenengan numpak reog pun nggih diiringi lagu petetan nggih. Monggo Cak Kodir dilayani. Terima kasih. Untuk Bapak Satyono bisa naik atas panggung dulu ya. Monggo Ibu nggih. Dijogole. Riki, ayo Riki. Alat-alat gile ya, seperti kelakon. Nggih. Kare Ibu le, kare Ibu Eksan nggih. Dijogole. Hey. Matur nuwun Ibu nggih. Ayo Riki maju Riki. Ayo dikawal lagi dikawal nih. Yo.
ya, ya, ya. Monggo sing ada calon 8 April kuratori Pak Reog nggih. Yo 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 monggo sing gada calon 8 April nggih kula aturaken numpak reog nggih monggo sing gada calon 8 April ayo ger Mas Alan iku aja sampai mudun ya. Nggih, dilakonan malih Cak Kodir ya. Burung ya. Sing penting 8 aja sampai burung. Nggih, matur nuwun.
Yo yo. Wis padha weruh kabeh kopi wis padha Yo yo. Lalu lalu. Ya. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Terus niki lagu selanjutnya nggih permintaane saking dereke tuan rumah nggih nyuwun diparingi lagu Kapiloro Cak Kodir nggih mohon dilayani matur nuwun.
dijogo kuwi ngantuk deh ya. Dijogo nang ngomong. Kuwi ngantuk. Yo yo. Sing kula dijogo manten iki rada ngantuk nih. Manten rada ngantuk sing kula. Ya. Yo yo. Yo yo yo. Lo. Nggih, niku wau gending kapiloro sampun dilayani nggih. Sesarengan artis syuting Mas Eko saking Dawan nggih. Pamuten lagu Mane Mama. Nggih niki saking grup Salipa. Nyuwun diiri gending Mak Kuwalon nggih. Dados sing ngantuk le ya dijogo le mantan. Monggo ingkang request lagu diatur ini enggak Bapak. Nggih, Bapak monggo. atau Ibu ini? Grup Salipa monggo. Oh, grup Salipa monggo Pak. Monggo jenengan munggah dua pentas nggih. Oh, grup Salipa niki nggih. Aduh Pak. Nggih kula deres.
Sing sing kurang dijogoli amar. Sebarang keton kujong jeng. Diko sampun dilayani mak nggih nyambut gawe sesarengan GSS Audio saking Kedawung Padang Lumajang nggih permintaan saking daerah-daerah tuan rumah nggih tuan rumah kuratori munggah nyumbang lagu nggih monggo Bapak Sustiono nggih jenengan terus aja nyumbang lagu nggih monggo tuan rumah niku wau terus dereke aja nyumbang lagu nggih pundi bapake oh Bapak Mamat boten purun nggih oh nggih nggih para rawuh monggo sami-sami mirsaning pagelaran reok Trimanunggal nggih dos pundi kebiar reok Trimanunggal ayo Kang Duta langsung candok malih nih Mas Brandon disenoli ayo Mas Brandon dikawali sing loro reoke metu awas cantol ya
ha oh lho idulan ngaloran ya dikawali oh lho ayo Mas Alan kan bareng le Mas Alan le ya ayo Mas Alan bareng ambek Mas Brandon ya oh tak gelem ayo Mas Brandon pikir dhisik Mas Abad maju oke oh enggak mau ini loh yo oh lo majuan deh lo yo oh ya lo ayo ya geseran awas baju kulone baju le yo yo lo yo yo Konel majuan le ayo dikawal yo yo kopi datang ye terima kasih Bu ayo Hari seksi kopi Hari kopi
gitu maju lah oh ya wayahe oh Kabiarso suaraipun lir ombyak banyu samudra yo lho ha lho yo ha lho ayo seksi minyak ayo Faisal ayo yo ayo Amar sih kata nih Amar yo oh oh yo Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti rawe rantas malang butuh sak gumuk batuk senyarip bumi Joyo kawijayan Joyo kawijayan Jaya Netri Manunggal bukti wibowo tansah ijo royo bagaikan bunga surga katulistiwa. Meskipun halangan menerjang, meskipun halangan menentang, Tri Manunggal maju terus pantang mundur. Yo, Dido. Iya.
dek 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 dek. Lila. Asik. Lila. Paisal mana? Paisal mana? Ayo digolek kancane digolek. Kancane digolek ini. Yo, kiri gimana? Lho. Enggak melayu dong. Ayo. Brandon nih, Brandon nih. Ayo Brandon. Deli arek. Lah, arek melayu le. Lah. Melayu arek. Ya. Iya. Lah. Tolong. Aduh, sikat. Nah, nyembur. Berdoa Allahumma barik lana wa rozaqna. Tolong. Naruto nih Pak nih, Naruto. Yo. Lila. Lila. Ya. Ayo Den. Bang loro Den.
dia kali gelem ae iki. Nah, Riki mana? Dia kali gelem ae Riko. Ayo cemplung den, cemplung den. Cemplung den. Ya. Hae. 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 Nah, Faisal mana? Nah, ayo kanjini disiap dulu ya, kanjini ya. Nggak bingung. Dito bingung lek dito. Arahnya bingung. Goleki Naruto. Ya, ayo Naruto. Asik. Oh iya, Arbanat, ayo Naruto Arbanat. Ya, rambut Arbanat. Sak tempe gitu. Nggih. Ala kadir ya. Iya. Aduh, dah sakit. Lah. Iya. Faisal. Aduh. Enggak bahaya kan. Ayo dan Faisal, ayo Naruto rambut Arbanas ya. Aduh, dah sakit. Get oleh. Dak get, kurang. Terus. Atau balas arek. Aduh ngapusi. Aduh. Ngapusi. Iya baikku den, ketno baikku den. Lah kok melayu. Ayo. Kok melayu den. Ayo, emang ana berhenti deh. Lah. Aduh, lara kabar iku rek. Ya. Kok melayu? Emang aku so
sol. Ya. Nisor lah, saya nisor ya. Nah, boleh. Ya, ya. Ae. Dedetik. Aduh. Lah. Awas kamera nih. Munduran. Aduh, disewuk sol. Aduh. Tolong. Ayo tolong Naruto. Ya tolong deh. Nah, kayak Paisol lagi. Ayo lo gimana ki? Nah. Oh, tiga geprek mari ini. Persiapan bangun di dapur ya. Ayo. Mari ini persiapan geprek ini. Dah. Ada apa nih? Oh. Ayo pakai tiga sih. Ya. Golek musuh ini. Dulu. Lah, rakyat. Ibarat gue. Dulu. Hop. Apa asal? Kayak geprek asal. Ayo di 1000. Lah, get nasol. Mana sol? Di 1000 sol. Lah, ada ya. Ayam geprek minimalis. Iya, ayo segelem makan geprek iki. Gonel gelem rupane. Tidak. Lah. Kayak Mbah Dukun. Kayak naon gonel iki lho. Ya. Ndak ketok iku nduk, ndak ketok nduk. Pokoknya menrajik agak teguh lagi. Lah. Ndak ketok so. Lah. Aduh, loro temenan iku. Aduh, gonel rek mentolo. Yup. Sopo gelek tepung. Pinter. Kanji tok. Aduh. Kena kayak pentol esuk. Duh soleh kira. Aduh. Kanji tok dene wis. Mbok kok teko arum mangan kaya ning Eriki. Lah kate, Sak rambut-rambute kaya geprek. Karinu kok no lombok. Digoreng. Dadi rambut geprek. gawe cilok aci ki. Gawe cilok aci. Ya, cilo aci. Iya. Oke. Aci. Waduh, besok tanggapan rambut. Aduh. 50.000 iki soe. Benekno dek salon iki. Aduh, Ada au. 50.000. Woi, aduh. Ya udah hilang le wong kanji gue le. Ya positif A1 ya. A1 kanji. Iya A1. Oke. Naruto golek gue Naruto le. Oh,
Boleh kita. Halo. Kaget aku le. Setane usungan rene. Setane usung. Ayo digotong setane. Takonono setane. Gotong. Ada setane guyu. Aduh. Ada. Ayo diusung Sol, Faisal. Iya Faisal mana? Setannya diusung deh. Kok dingli ele? Ayo diating. Diating. Oh, diating. Iya. Ayo diating go nang tengah. Loh, ikut aja. Oke. Tepuk kanjito. Bebebelelelele. Awas. Pegena Sol. Hop. Tak tulungi. Nah, aneka. Hop. Iya. Marepu Sol. Penjaga Sol. Lelah. Aduh. Loh, jagang nado. Jagang Sol, tiba beri Sol. Oh, soleh, nyekel lengo. Ya boleh, soleh. Lelah. Tolong, ada tolong aku Sol, ada. Tolong le. Ada, gerakan deh. Ayo. Jarno Faisal, tolong wes, Jarno Faisal wes. Nggak apa-apa Sol. Gesok bayi le. Nggak apa-apa Faisal, nggak apa-apa. Gesok bayi hari gue. Lah. Ayo tolongan Faisal den. Cetak kok colokan Sol. Belah. Sabu disuwuk nyembur. Tanya lagi minta apa setan lagi. Hop. Le. Brandon. Sini Brandon. Ono kanjito. Adep nang kamera. Loh kamera ini. Iya. Takon, saiki tak takoni. Iso jawab. Iso. Nah, le iso tak takoni temen. Sik ngalewane. Selamat mengisi bensin Mas Anggi. Meneng kono jolo melo. Kene to. Ada arek iki rek. Oke. Cedokno. Iki sapa? Setan. Sapa? Setan. Setan. Mang jaluk pentol gulung. Mang lo sampean jaluk pentol gulung ngomongin. Ya, jaluk duwe 5.000. Oh, ayah setan. Tukokno telur gulung. Setan. Anake setan. Tidak tahu kancan. Aduh. Jangan aku tol. Tuh. Naruto Sol. Oke, takono setane jaluk opo? Oke, takono setane jaluk opo? Ngene lho. Ba setan jaluk nopo? Ayo den takono den. Takono setan iku den. Jaluk opo? Omong den. Duh. Takono sik den. Takono le. Kalau apa? Lah, Arya. Hehehe. Ayo den takokno jareku den.
apa? Lha apa? Takokno Den jaluk apa Den? Lho. Setane jaluk rondo. Ngawur ben dia ono rondone kene. Ndono ronde turu wisan. Ya iya. Wis dalu. Oke. Takut jaluk lagu. Wani gelo. Wani. Hah? Gelo lagi. Urung Der. Aduh. Suai rek. Wani temen. Oke. Dekno setane didu ayo. Kapan kate kedua anak we bapak? Ndaro. Nah, saiki wis. Ayo. Oke. Oh, Lanjut. Dekno son. Waduh. Ih. Ah. Aduh, gak tepak ngono tepak nang Iya. Actingnya Pak Isole. Biasa lek tinju dek TV kan disiarno. Tak siarno sik yo. Wei, Pak De setan. Hop, aja prono iku musone. Sampean tarung dak duk dak jedus. Mbek iku. Aduh, mendelik yo. Cetek pecet soalnya. Mendelik. Iya, cepetan lo aduk ngetan. Tasiarno sih. Oke. Aduh, pencute. Mlebu nang. Dah, Aduh. kon ning kono. Sol, pijet kono. Pak Isol. Ayo. Temor. Iya, Pak Isol dhisik kula. Ah, bener. Petecul. Siar lagi. Oke, bade. Ada. Tinju kan Inggris. Oke, nggak ngerti bahasa Inggris. Indonesia. Baik ini pada malam ini akan menampilkan MC ini koyo celeng. ya celeng. Nggak pijet rono. Gorong Der. Waduh, susu ya. Oke, pada malam ini akan menampilkan tinju. Sebelah kanan Brandon dengan berat 1 on. Saon. Guys, iya si Arno aku sing pijetnya. Waduh, payahnya Arno tuh itu. Oke, gitu es, gotok. Lah, keliru Den. Loh, arah Naruto iku nih. Keliru Den. Oh, mulai si Sasuke Naruto no ning kono. Iya, mek koncone Sakura iku. Iki lho, iki klambi abang iki. Konyor wetenge. Nah, iku musuhnya wes get oleh. Iya, iku musuhnya wes. Ya, soleh. Iku arek delok aja dianu arek iku. Iki lho, wetenge sing gedhe. Wes. Tokol. Nah, Iya. Tokol. Get oleh. Pekajo. Get oleh. Get. Get Den. Aja keliru maneh rek. Oke. Lah, Don, tewak Erik rek. Iya Pak Isol maneh. Oke, saya ingin Pak De setan. Saiki kayak lagu wis. Aduh, bos kecil kon joget. Kayak lagu yang enak rek. Jaluk lagu apa ki? Oke, sing enak pokoknya wis. Sing ngene. Hah? Yo ayo boleh, lek urung. Yo, lagune sing ngene yo. Apa ki? Ambo wis. Oke, dirayani. Cari kodir. Ayo Cak Kodir dilakoni.
Ayo marine anu lagu. Merana duka, duka merana. Ayo. Selak bengi ya bengi. Merana tetapi jangan sampai tadi putus asa, dan juga jangan sampai tadi kelaparan. Merana boleh berduka boleh Ayo reke tempat oleh, reke tempat oleh. Persiapan Panglima Kumbang, oke? Ayo, persiapan Panglima Kumbang. Yo, hey, hey, yo, lo, hey, oh, hey, yo, lo.
Yo. Hei, hei. Majuan deh, majuan deh. Oh. Oh, oh. Oh. Lolo. Oh, ya. Awas. Bercanda deh. Baiklah hadirin yang berbahagia, itulah tadi seputar kebiar reok Trimanunggal yang sudah usai dari pandangan bersama. Dan acara berikutnya itu tari Panglima Kumbang Sugeng Dalu Sugeng Amir Resani. Ayo Kang Duta, Panglima Kumbang tidak boleh di sini. Oke. Dikawal. Ayo, Mas Ebit kawal. Ayo, Bapak Ebit kawal. Ayo, nek mantan turu Pak Ebit Pak Macan mereka wis. Yo, os. Persiapan jawab boleh. Ratu ogo-ogo, oke. Oke. Yeo. Mantannya anom. Oke. Dulu. Ayo Mas Alan numpak macan sih. Dulu. Ayo Mas Alan numpak macan sini. Bapak Ebit deh, bojo loro. Majuan. Kamale. Aduh loro nih. Ayo Mas Anom, Mas Alan masuk gawa metu le. Mas Alan masuk gawa metu nang ogo-ogo le. Ye. Ayo Panglima Kumbang bisa berputar-putar dulu, oke? Langsung keluar. Oke. Aduh. Dulu.
Baiklah para pemirsa wanita berbahagia, itu tadi Panglima Kumbang yang sudah usai dari Anda bersama. Dan iziarah selanjutnya itu tari Ratu Oko-Oko. Oke? Ayo Mas Anom, Mas Alan tupakno Oko-Oko nih. Ayo Kang Duta, Oko-Oko nih lebono di sini ya. Hello. Oh Ayo deh, iso berputar-putar dulu nih, langsung keluar nih. Para prajogo, langsung Mas
Sangat kepetune. Baik, terima kasih. Itu tadi sementari Ratu Okoko juga sebagai acara menutup pada malam hari ini. Terima kasih Artis Shooting. Terima kasih DSS Audio atas dukungannya pada malam hari ini. Saya sebagai laku pembicara, bila ada kekurangan dan kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.